Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah. Pripun kasar-kasarane? Saengge kepangge malih kalian Ustazah Fiska ing pasinaonan bahasa Jawi ulangan siji migateake titi swara. Titi swara iku dibagi ana loro, kaping siji swara jejet lan kaping loro swara miring. Apa iku swara jejet? Lan kira-kira apa iku swara miring? Bocah-bocah, swara jejeg jengen liyane swara sempurna. Swara jejeg ya iku swara sing pengucapane padha karo tulisane utawa aksara asline. Tuladane huruf A. Ing swara jejeg iku diwaca o. Contone sapa, kono, raja, ula, mangsa lan sak pinunggale. Huruf I ing swara jejeg iku diwaca tetep. Contone bibi, pipi, siji, kemiri. Huruf U ing swara jejeg iku diwaca tetep. Contone buku, telu, bangku, tuku. Huruf I ing swara jejeg iku diwaca tetep. Contone jare, kere, kue, tempe. Huruf O ing swara jejeg iku ya diwaca tetep bocah-bocah. Contone soto, ngaso, sore, toko. Nah, bocah-bocah, apa iku swara miring? Jengen liyane swara miring ya iku swara ora sempurna. Swara miring ya iku swara sing pengucapane ora padha karo tulisane utawa aksara asline. Tuladane ya iku huruf A ing swara miring iku diwaca tetep. Tuladane jajan, mangan, larang, lanang, lan sak pinunggale. Liyane ya iku huruf I ing swara miring iku diwaca E. Tuladane salin, supir, kulit, miring. Huruf U ing swara miring iku diwaca O. Tuladane sarung, karung, jaluk, maruk lan sak binunggali. Tulodo liyane ya iku huruf E ing swara miring iku diwaca E. Tuladone seneng, gelem, kesel, kereng. Tuladone huruf O ing swara miring iku diwaca O. Contone rokok, kodok, mojok, bolong.
sakwise sinau swara jejeg lan miring, saiki ayo coba bocah-bocah maca teks basa Jawi. Diringekno ya, Cak. Ustazah akan membacakan teks bahasa Jawa judule Endae Alas Mangrove ing Surabaya. Bocah-bocah, opo wis ngerti yen ing kutha Surabaya ana objek wisata kang arupa alas. Wujude yaiku alas mangrove. Endalo sesawangane objek wisata arupa alas mangrove. Alas mangrove mau ana loro cacahe. Dumunung ing Desa Wonorejo lan Desa Gunung Anyar. Teks kaping siji yaiku mangrove Wonorejo. Alas mangrove Wonorejo manggon ana pesisir wetan utara pantai timur Surabaya. Sakliyane nduweni fungsi minangka bendungan, uga dimanfaatke minangka wisata air lan ekowisata. Akeh manfaat kang bisa dinikmati ing kene. Ing antarane ya kuwi restoran apung, prau wisata, stan batik mangrove, menara pantau, sentra kuliner asli laut lan sapinunggali. Sakliyane kuwi uga ana taman rekreasi edukasi. Ing kene adik-adik bisa nyinaoni jeneng lan wujud aneka warna tanduran, carane ngramut lan carane nangkarake. Teks kaping loro, mangrove Gunung Anyar. Sautarane kuwi objek wisata alas mangrove Gunung Anyar. Dununge ora pati ado saka wisata alas Wonorejo mau. Bocah-bocah bisa langsung deleng ketele alas mangrove, segoro, serta flora fauna kang apik lan neng semake. Sadawane gladang kang nuju alas mangrove mau, bocah-bocah uga bakal ketemu ketek buntut dawa lan maneka spesies manuk. Ing kene bocah-bocah uga bisa melu nandur bibit mangrove lan ngrumat tanduran mangrove mau. Nah, iku mau anak-anak. Teks mangrove Wonorejo lan Gunung Anyar. Nah, iki mau bocah-bocah penjelasan babagan titik swara. Kepiye bocah-bocah, wis paham ora? Yen isek durung paham, iso ditakokno maring Ustazah Fiska. Cekap semanten, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.